Mari punggung. Wes, iku. Kapan? Obatnya apa? Kok cepet ini mari nih. Sosor ke banyak pas kecilku. Ayam beb orang tahu tuh. Pak RT, Pak RT. Nggih, nggih. Mari. Wis mari ngatur. Weh, lah nek ngetok nganggo apa, Jo? Nganggo kunci mesin. Ngetok nganggo kunci mesin lho. Ilangke bir manuke ra le. Manuke ilangke bir le. Yang apa? Ilangke bir iki klep Jo. Nganggo kunci mesin. Lah mari Bu iki. Mari Pak RT. Ah, nek wis mari, ya. Totol titik. Wis mari Pak golek ayang beb. Nah. Iki opo iki? Weteng. Ora celengan Semar. Ora. Celengan Semar nek apa? Begini niku ngene. Iki mesti celengan Semar iki lah, ora? Oh ya. Alamak. Alamak. Wes lega watan kowe semono. Telung taun asa ngentut. Megati sang ngentut. Adi sa mlebu rumah sakit kabeh. Alamak. Ini takai bos kecilku. Kayak apa? Agak entut bos kecilku. Piye bosku? Ah? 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 Cuy. Hei. Hei. Sungguh ku terpuruk dalam lamunan, seakan rahmat Tuhan mus terbakar.